tuh. Kali kota. Ayo, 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 pedang Masku. Kae lo adae kok diringno ki piye to Masku? Bang mari dikurepno, adae diringno kaya kutak kabeh. Isine saiki. Pedang Masku. Ayo Bu. Keliling-keliling. Ibu Abu Dani. Matur nuwun Bu Dani. Yen mulang seliramu wes tak aturi dek. Iya Kang. Ning golek bojo sing bagus kaya panjak kendangku kuwi. Tenang. Buka asane seliramu jare digawe lara. Aduh Dik. Aduh Dik. Ora urung cah kae mang jarine yo dadi rondo. Nanging piyen Mas Piye Dik? kabeh iki wis kebacut Los pokoke. ibarat bubur ora bakal dadi seguk. Mula ketutku ora upama ngerti ngono lamaranmu sing tak nampa. Kabeh mau ora perlu kok ketuni. Janjiku biyen aku sagung ngenteni kowe laramu muga dadi jodhone. Ora kena prawane tak enteni rodone. Ora nyono Mas sampean sagung ngenteni. Ya tak ya Dik ya. Iya Kang Mas. Ning nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Oke. Handom tresno jejodohan sak lawase. Dek biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotake. Saiki nelak kok ilang sak slirane. Tanpa pamit ora ngabari apa lali kowe karo aku iki. Kajan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku. Jare kowe melu aku lah kok mlayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku
goleki tali kotak Mas taline tak kundurake toko samoh margo bapak rangake kenapa kage aku dijodohke malah karo priya seje cukup sak mene wae Kang Mas domba suki aku ora bakal lali yen Gusti parengake mesti bali tali kotak iki tak simpen tekane pati tali kotak tondo tresnoku